Iki sadene ngremo, nggih. Sadene kurang ngremo kok tak nuruti sing bagene masak. Oh, nggih. Karo sing bagene kedep. Ya lho sambel sing kedep sambel kemangi. Oh, nggih. Karo kabeh sing masak-masak mriki nggih. Nggih, masak niki sadene ngremo. Alah. Malai opo iki? Kene lho, wis disotek tambah pepek. Alhamdulillah. Masih ini meneh pindah lho. Nang ndi? Nek iki meneh ana orkese aku pindah nang gone Kutorejo. Masalah kok cilani sesampean iki. Karo bola-bola iki karo kabeh. Iki ojo kuwatir. Ayo Nduk dituruti sing bagian masak disambelno sing pedes tapi ana kemangi. Ayo margolara sambel kemangi. Dadah. Ini Nduk streaming channel Sapadi. Yulida. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.